ngidung tembang suci yang semi sajroning sepi cayamu madangi saratri dadya kembang ati angen-angen kula lono mitiritan pawanganan lumeku nembus marang kabagyan banget manis sinawan ayo asik Manisa budaya bersama Lestari Kalau masih panggah masuk sak jose ndakur kok alaman stres sing duweni tulung agung sang dewi katon lam-lami tambah parmawangi semi karo kambange melati dasar wulane dadari wong ayu setya rumeksa nala sasat tapya ring kartika kadya puspita ing nendra hanjang kapitresna sak jose Triple S Audio Mas Ede ho ah ho rasa tresna kang sejati manggiya lestari angidung tembang suci yang semi sajroning sepi cahayamu madangi saratri dadya kembange ati angen-angen kula lono kawan mitiritan pawanganan lumeku nembus marang kabagyan banget manis sinawan Oke. yo Jebar godhong para dipun rantos nggih Mas Dewa tresnanipun. Asik. Ho, yo yo. Oh, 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 oh. yo Jos. Oke. Vokal cewek Mas Gendut. Asik. Kita kasih bersama Mahesa Budaya. Ada Dewa. Dewa Tresno. Yo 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 ah. Pokoknya bangga tetap semangat. Ojo lali kanca-kanca besok. Lotan. lapo tresno nanging loro-loro Oh, yo. Asik. Aduh sayang, aku cinta padamu.